Kok ban bocor? Ya. Iya, iki kembali lagi Mbak Jenggot iki mampir apa Maret meh. Kembali lagi. Jajar semene kayak ke orang gedang goreng ya, ya. Iki apa yang duga seti, iki lalat mampir se. Lurus sari kacang hijau, guys. Sari kacang hijau. Siap. Ngadem dulu, guys. Ngadem dulu. Ngadem seger. Ya, ini, guys. Oh, sari kacang hijau. Biar mantap. Kalau orang ini tuh dicarinya apa orang ini? Ya. Cari jaket karet pasti orang ini. Jaket karet sebelah sana, Mas. Jaket karet. Cari apa? Nah, mau tahu minumannya. Iya. Susu coco. Cari kelapa nih piro, Dek? Dian apa? 13.000, Rek. Iwan iki ya. Oh. Tak balekno kene wis belok bakule ah. Apa? Iki rasa apa, Mas? Rasa bayar? Iki rasane apa iki? Rasa kelapa muda. Ono klopone jero ne. Iki, Pak, gambare. Air kelapa, guys. Ker. Yap. Lu kamu kan adik? Ora? Heeh. Rasane apa, Dik? Rasane, Dik? Original lah. Pas kelapa ngene iki. Klopo apa nganu? Klopo. Duduh klopo nih. Nah. Siap. Berapa dek? 13.000 dek? Iya, murah. Siap. Oh. Tak kira maminya Dek Arlida Putih ternyata kok bukan. Ya. Ini ngintip-ngintip kru ini, ngintip-ngintip. Saya cuma YouTube di balik layar saja. Aku nggak berani lagu-lagu ini cuma di balik layar, Mas Jenggot ini. Biar kayak seperti orkes sana ada yang di balik layar. Iya. Wah, 35.000 sih grup serape malah ya. Malah. Heeh. Enggak masuk. Wis ana anu nek iklane ya. Suwi. Yo suwi. Lego.
Peneh iki urup peneh leh. Iya. Ngintip. Mas Kaston leh, kok bingung Mas Kaston gitu. Tak kemblatak jemput ketak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Dudingnya terus sing ngomong. Kemblatak rupane kayak ketak. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Jangan dianu guys orang ini. Sudah putus cinta guys. Kuipi. Desi aja. Desi. Pak. Mopok ten jahi Pak pengemis ten jahi Pak. Nggih. Mboten pareng ten mriki. Nggih. Nggih mboten pareng. Nggih mboten sah ten mriki malah angsal teng arep kasir mriki. Nggih. Nggih. Arep kasir mriki malah angsal arep kasir mriki nggih mriki. Nggih mriki kasir mriki angsal. Lagi training ya? Oh iya rek. Aku training malah Yenila. Eh. Mriki Dik, Dik, Dik. Ojo ora. Iya re. Kanwa he. Ronwa. Kan mengantri. Lho. Sampean mriko Mas, sampean sing training mriki ya njenengan. Mriko mriko awer. Bali aku lho. Woi, iya re. Putih-putih ngene re. Kebar. Iya, aku training tenan iki. Loh, kertune enggak ada, Mas. Kertune. Nah, ono iki apa kertune carry? Tak sini. Kita. Ya guys, ini kes. Ya, ini di balik layar, ya. Wow. Wow. Namine sinten? Buat diwalik kok. Ora ketok. Mbak sapa iku? Nek menawa padha nang dalan tak undang to Mbak. Mbak sapa ya? Mbak Anis. Ini maaf ya Mbak. Lagi aku karo plok-plok iki Mbak masuk berlangganan kene Mbak masuk ora tok anu Mbak. Ngono lho. Waduh. Iya. Enggak usah plastik. Iya ini. Oh. Ya butel sak ya. Si butel ku sapa? Wow. Dompete. 10.000. Sini partai. Orang kayu lah, kayu apa ya? Gua kena. Oke, cari lah. Rupanya mirip Kiki, Kiki Aprilia, Son. Tak salah mirip Kiki ya. Ini siapa? Penyanyi sebelah. Ngono. Ngono. Ini lho mau aku Mbak, ora entek ora loro aku. Siji. Oh yo. Awas Mbak difoto Mbak, awas Mbak. Iya ngono. Oh maksudnya berlangganan kene masa ora antuk ngene Mbak, anu lho. Wong dino rene terus kok. Nek kasih rek mbiru. Oh. Nek kok. Mila. Aku nek ewan. Wis tempat tau. Kan mengarep. Iya. Asal jenenge brengabe nguri-nguri ya. Siap. 9900. Oke. 2 cuma 15. Eh, loro. Yo loro. Piro? Wah, lali aku. Kalau loro siji tak bayar aku, tak bayar aku. Ya iya. Kok ketok kok nang ganteng ya? Mas Amal kok kira mah ganteng neh. Ya kang kayak mami ini di Ardida Putri ini. Wasem ya. Gerbahan
Kaya nek TV kae lho, toko anu tetep dikekno bakule. Mbak, nek tuku telur regane berarti piro, Mbak? Siji, Mbak. Waduh, aku gandeng karo iki, Mbak. Ora oleh, kowe kudune loro. Toko terkekno gratis karo bakule nek loro. Oh, cie. Aja di anu kuyonan lho iki lho. Apa tak kene aku? Ah, serius lu. Wah, gak channel dhewe, gak channel dhewe. Mas custom bari ae ae i ya killer. Kok wah, ki andel ora tak jimpet. Guys, ini apa guys ini, guys? Sutra. Sutra ini apa sutra? Oleh sutra ini apa ya? Takok, aku takok iki. Balon. Balon aja. Balon. Oh, karet. Balon karet. Bisa mengembang, bisa mengempis. Aduh, ya. Kamu dek tak sok. Manual ya tadi 15. Oh, meter. Tadi gak jadi stok aku. Ning ngene yo ngene iki cash guyon iki. Nek ora tak upload tambah jeget mbok amuk. Ora iso aku. Apa bange mbok pesenet ora iso. Ini guys yang rese guys. Jatahnya guys. 20.000 guys, jatahnya 20.000. Ini 13.000 yang masih susuk untuk jangkrik setengah on. Ini kurang 20.000 loh. Wah, ora iso. Tekor 20.000. Tekor weh, enggak usah. Bener tekor 20.000. Kurang. Lagi piro Mbak iki, Mbak? Iku 20.000, Mas. Iki. Lho. Oh iya punya bejaku. Kayak iki, Mang, Mas. 200? Nah, ayo, wes. Tadi kan Mbak. Heeh. Nah, ini Mbak. Nah, ini Mbak Anis dari mana, Mbak? Saya dari tadi, Mbak. Mana, Mbak? Iya. Dari mana, Mbak? Dari tadi. Alhamdulillah. Makasih ya, Mbak ya. Kembali lagi mau kembali apa Mbak iki? Kembaliannya tadi. Tiba mriki ya. Lah ya mriki ya, Mas. Nah, ngoten lho ya. Lah. Niki mawon, Pak. Enggak ngoten nah. Aku durung untuk kembalian, Mbak. Belum. Belum aku untuk kembali di hatimu enggak, Mbak? Lah, ngomong apa emang iki? Jongo ngono kok. Tak rayu kok. Wong bisa. Ora. Ayu coy. Mungkin deh, Pak. Iya. Oh, masa deh, Mbak. Masa orang Ketalit? Oh, iya, Teh. Orang Pati. Patinya mana, Mbak? Saya juga. Loh. Tangani Putri, San. Masa. Putri. Penyanyi, yu. Yang gelek kok gelek. Tangga, Mbak. Tangga, Mbak, berarti, Mbak. Aku ke Mbak, Ngepong, siapa? Musisi ngepong, siapa, Mbak? Kenal, Anas kenal, Mbak? Siapa? Charlie sama Charlie. Nah, mata suara nih, Mbak. Assalamualaikum. Ya, makasih.